kanca-kanca Cakraningrat Fans Club CFC salam Bu Mas Andi TB. Iya. Nggih, menika Mas saking kanca-kanca CFC Jogja Pak Budi Utara CS nggih. Mas Jailani, wah ini baru Rambali saring-saringan. Mas salam Bu Mas TB. Mas Jeblok ST Pak Afif Pasean Jatirogo Tuban. Oh, boleh kanca. Mbah Mudin Sambong. Oh, Mbah Jarman. Dan ini larase suwe dulu. Ini tayume golumine lagi ya. Napa betul? Nggih, ngerasa. Ini beres di sisi pasangannya. Selendru karo Mbak Iman. Nah. Orang gumun iki. Iki jenenge gawe opo to? Iki sine kuno aja ora. Presiden Paupo. Koso kuyo geger kok bunga. Ket mau dipatok-patok terus kok beliau. Request terbanyak kodang kuning ya, Be? Siap. Zaman Tayupan ta nggih? Tayupan kalau ngene. Nggih, disimak Pak Kades Loro Tengah Barat Monggo TB. Nggih, coba kaya ngopo? Buka saking nek cara ini bunak kok baru kan ya? Oh, bunak enggak? Nggih, buka Mas. Saya sing apik sebenarnya. Ini tak contohin kodang kuning bukone awan iki lho. Oke. Lho. Pen ngomong. Udah boleh kaya Pak Darno.
Dono tayupan apa gajah-gajah. Iya. Cakep nih Mas. Iya, ini presiden sing asli saka Ponorogo. Mbak Ayu Rani. Mbak Rani. Mbak Rani. Dan mboten panggih. Dados ASN. Alhamdulillah ASN wonten Kadipaten Magetan. Putra daerah Kadipaten Ponorogo. Cuman Mbak Rani. Aku sahabat bulan Ponorogo nonton festival Ponorogo Creative Festival Babu Harmonik. Numpak ikra kok nggih Pak. Ayah gajah to Pak. Yo asli ada sing betul ayah gajah. Ayah gajah. Berikut kabaripun Mbak Rani. Alhamdulillah sehat Bapak. Alhamdulillah. Supaya bojomu ya piye ya. Saya suwi iku ayune ora nurutun tambah mencorok. Tenang ketok ngom. Terus kagungan kelok Sampun kepintro. kok ora ketok lagi. Ora ketok lencir. Lencir kuning merak ati. Kayak ngene iki kuning. Kuning. Ya dicodrok ya codrok. Wah iki bahasa Mripate belalak. Mripate belalak batuk wiji timun Bathuk Pak Wiji. batuke nonong irunge mbahir lambene nyatis jan biting lincip yen ngaku kaya macan wareg. Macan lambene piye lambene lambene diker sandi. Iki dipun atur nopo? Lho. Kalau bahas ini biasanya. Sakal. Samane tau lho gajah-gajah. Pun biyen aku wis tadi sama terus pirung taun mana. Gajah kae kaya gajah toprak kae nggih. Nggih. Terus dure ditumpaki Mbak Rani. Nggih, jare. Joget-joget. Junjung. Lah kok mau gajahe slendro. Sing pas. Ya sing numpak ya bebe. Mati mau Bos. Dia pengalaman yang mati. Oh mati ya pengalaman lho. Jogetnya pripun Mbak? Jogetnya pripun Mbak? Kentut-kentut. Oh, kentut-kentut coba kaya ngomong kentut-kentut ini Mbak Rani. Ya, coba. Kok dereng nate numpak gajah Pak? Cara jogetnya berarti numpak gajah. Kendangannya piye kendangannya? Mas Bari pun satu. Oh Mas Bari boleh. Ayo Mas coba Mas gajah ini jogetnya piye ngerti ya. Coba, sak lagune bareng ya. Nggih. Ayo. Cewek gaul. Cewek gaul. Gajah-gajah. Oh,
Wah, luar biasa. Jadi nada to saka Rembang ku yo